Terima kasih.
ana ing paseban alun-alun kene bener no awake dhewe iso nderek gladio yo iya mak mung atas awake dhewe iki sinau bener mak atas awake dhewe iki tedak watu adoh ratu heeh awake dhewe adoh-adoh saka ngrayun kabeh sak rombongan iki mau saka ngrayun kabeh kok alhamdulillah ya mak ya dibarengi udan iki berkah ya tapi udan yo aja malah gresula aja malah ngono bener yo udan iki peparingi saka Gusti Allah no bener yo iki ya dhewe kudu ngaturake panuwun karo panjenengane Bapak Sindhu Parwata selaku ketua Pepadi Ponorogo dan jajarannya tak yang ngono ta lurus Pak bener karo dene awake dhewe dikai kesempatan gegladen ana ing paseban alun-alun Ponorogo kene ditonton karo warga masyarakat kota kamangka awake dhewe iki wah nayang urung jegos sabetane sik grota gratul suluk bleor kabeh catur sik umpak-umpuk karo panjenengane Bapak Sindhu Parwata dhewe digelarne kelirana kene kamangka iki awake dhewe rong kelir ya Nok. Mak rong kelir wingi iku jajane meh sak kelir Heeh. Ning aku ora trima Nok. sebabe opo Mak Aku lek ora ndalang apa sing sitoke ora bagian kesel aku ya mah dadi iki digawe rata digawe lek kesel ya kesel digawe seneng ya seneng padha senenge ngono bener iki Mak heeh lha iki dhewe kudu matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Camat Ngrayun ya Jawa Lurah desa awake dhewe Mak saka bapak-bapak lurah sekecamatan Ngrayun ingkang sampun sabiyantu ingkang sampun dukung anggen kula gelar kelir wonten ing paseban mriki terutama ya kuwi Mbah Lurah Balai Desa Prayan ya Nok. Wah wis ngusahane turut ngendi-ngendi lumrah jumur malik kae kok. Ngasih diusahane kaya ngene. Pokoke dhewe ning kene iki ya kudu tenanan. Suka pari suka. Heeh. Ya sinau kudu tenanan. Kudu tenanan ya. Heeh. Iki ya dhewe ya ditunggoni karo pepunden-pepunden dalang-dalang Ponorogo. Nggih. Kaya nggih menika wonten Mbah Yatno Godo Darsono saking Kauman. Pangestunipun Mbah Derek Ajar. Pangapunten menawi wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Karo iki mau kaenek panjenengane Pak Tiyok no. Ya wonten dalang-dalang pemudane dhewe ya kan kuwi. Heeh. Wis pokoke dhewe sempuyung ya. Heeh. Matur sembah nuwun nyuwun pangestunipun sedaya mawon. Mugi saged lancar anggenipun. Kula ajar gladen aku wonten pedalangan yo Mas. Iya ya ngono. Lan dhewe iki disupport karo
sound system Apa maksudnya Pak? kagungane kebudayaan dhewe Bapak Surata Haji Tukri mau sate wah sone jan penak Mantep ya Pak. heeh ngono kuwi lek sekolah aku penak lho Benar. ah iya lah karo iki disponsori karo iki dibantu karo kanca-kanca Jati Murti iki kabeh ya Pak. iki kabeh saka Ngrayun ya iki kabeh kakane Ngrayun ngono Jos. ya sinden barang iki kabeh wong Ngrayun Dasare sing nom-nom kabeh ya Pak. heeh dadi lek teko ning alun-alun iki mang do gumun kabeh Piye Pak? iki mau do nyater engkel kae numpak ning mburi kudanan tutupe Terpal. Seketok le wong ngono ya Pak. Roh apa kuwi patung ning dalan kuwi alah jabang bayi iki Ciri khas. apa kae ya Bau. Jatah bau. Jatah bau. Astagfirullah. Kowe iki ngrayun ning aja ngetokne lehmu ngrayun ngono lho. Alah jabang bayi. Ning awake dhewe ora ngono kuwi ya, Pak. Ya iki mung guyon, gocek ora. Iki ya awake dhewe iki disengkuyung karo kebudayaan dhewe, Bapak Sento ya gurune dhewe. Iya, Wis alhamdulillah iya. nyumbang kelir gamelan jangkep. Wayang elok-elok Ya ya. wayang ilok-ilok Pak. Matur sembah nuwun Bapak Sento. Lan iki dhewe ya mrene ora ijen kok. Awake dhewe ya gawa campur sari. Ya Apa kuwi campur sari iki Pak? ya ono awake dhewe iki pisan-pisan mayang ning kutha ki ya gawa lengkap lho, eneng campur sarine, sindene ayu-ayu, yogane nom-nom iki ora sing tuwek lho yoga iki. Kayak tuwek iki ya. Lho, pancen yogane dhewe ki ora sing tuwek-tuwek kuwi mujudake yen to Ponorogo kuwi akeh nom-noman sing seneng budaya. seneng budaya. Pancen nek eneng yoga-yoga ki tuwek sithik ngono patene kok. Aja yo ngono. Aja iki bulan ngono kuwi. Yen to sing nom-nom iki seneng budaya, tegese budaya iki saya mrembaka ya. Ah, ya ngono kuwi. Ngono. Lan iki yo disponsori karo lampu parlet. Iki kagungane Sopo? anu, kagungane seniore dhewe. Sopo Pak? Bang Mans. Iki lah iki tenan no. Iki budale adoh iki saka papane adoh bianget. Saka kulon kono iki budale dhek yo saka Jakarta. Saiki dhek Jaksel kok no. Indo. Oh, dhek saiki hidupnya di Jaksel. Jadinya itu bahasanya lo gue gitu. Emang suruh dijendolin. Lah iki ya, Pak, jan ora kenyono-nyono tenan ya, Pak. Oh. Ya dhewe mrene ya nggo bintang tamu. Sopo Pak? Mas Victor Undluk. Victor. Oh, iki mau dengaran ya no. Mas Akbar iki mau Mas Akbar Sahlam iki mau mayang ana ing ngendi mau? Nganjuk. Nganjuk kamangka Mas Victor iki biasane nderekne Mas Akbar. Ya to lah iki kok bilang-bilani nderekne awake dhewe. Ngebot-boti Ya awake kebon-kebon dhewe. awake dhewe jan atus sembah nuwun biasa to. Jadi yo batik wae Pak. Kira-kira yo batin kok. Mergo ngerti awake dhewe mesakne ngono dadine dhek iki rene ngono kok kira-kira yo ngono. Dalang iki kok beh ora ning ngajine belas. Kok yo mesakne men aku tak melok apa yo ngono yo mesine. Wah yo ora Mas Victor iki piantuni sayo Mas. Lah iya. Kendengan dijak rono rene oke. Oh, bicara rene oke. Wah, kan. Nyenengke tenan. Iki mrene gawa sinden cacah Jirolo Patmo 5. Kaya 10 Mas. 10 ki lek mun delok kan ngendi jale? Oh, pruntuk numpak pickup. Dhuwur malah. Mau numpak pickup mah ceblok ning dalan ngono ya. Terpalit, Terpaling yang duduk. dhuwur. Wah, jan. Ya wis ngono kuwi lek cacah bau tenan kok. Iki dirkono dhewe, Pak. Niki diasto, Pak. Sugeng dalu, Bu. Sendalu Mas Bas. Injih. Ah, jan. Aku ora ketok kok kene.
Wah, jam. Paring asma sinten pidalem saking pundi? Kula Dwi Lestari. Mbak Dwi Lestari. Nggih. Saking pundi, Mbak? Saking Selur. Wah, selur. saking Keran. Selur. Wah. Lek logate nglair menika ngene jenengan pripun, Mbak logate? Ya dulu Pak. Logate ngene jenengan pripun? Kate biasa nek ben. Mosok biasa. Yo. Iya, dikit balik. Ayo ke balik ngono ae. Iya lho Pak. Saiki. Yoga-yoga iki pancen. Mas, Ciri khas lho yo. wong keren ciri khas dengan ngono kuwi. Ning awake dhewe yo kudu bakal ono. Dadi wong lain kuwi kudu bakal. Oh, iya. Pidalem saking pundi, Mbak, mau? Saking sampung. Sampung. Nggih. Wah, nggih. Sampung. Sampung iki endi to? Itu rong tau rono, Mak. Lho, aku wong Krayun kok dadi yo Oh. ngerti kok iso. Nggih, nek lair niku Brang Wetan, nek sampung niku Kilen. Oh, kilen. Nggih. Oh, ijen. Wah, mriki nitih napa? Truk, Mas. Truk. Wah, kula kita nek nitih cikar nih, wah. Mbak Dwi Lestari saking Sampung. Nggih. Geser. Nah iki lho, nah iki. Soi. Lho, iki oleh bumi nyambung. Tiang jadi Sopo Mak? sinden berbobot banget. Sopo Mak? Coba tak takonane ya, Nok. Oh Mak. Sugeng dalu, Bu. Surung dalu. Jan medeni tenan kok. Suarane ngorke jagat lagi. Horor ya Mak. Heeh, horor. Saya ambekane wis lindu. Wah. Sampai ampun ngedek-ngedeki kula lho, Mbak. Ya apa? Aku takut. Iki piye? Aku takut. Wong sing dicekeki lho kono. Kok mosok? Iya. Aku ngedek-ngedek nyawa. Lah wis sore memang wis arep dandan, wis arep salin lho. Loh, lah pancen dandane rak yo sore to. Nah iya, maksudnya ki mau sampai mau lo ngomong, Mbak, gue gur njaluk tulung lho. Ngono tok iki mari ndecek. Ya pancen aku yo mek njaluk tulung. Lah pomo ora gelem yo balek. Kok iso? Awake dhewe lek tulang-tulung. Ade kok Saiki. saiki. Lho, kalau. Wis apa sing muni ya. Mbak, sinten nggih? Kula Nggih. Siti. Siti. Nggih. Weh. Kula saking Bausan, Mas. Bosan pundi? Bausan kidul celakipun Mas Iman. Wah, la. Nggih. Berarti jenengan mau kali masih mriki. Nggih. Kula ngontel. Ngontel? Ngontel. Nanti kemungkin minggah krayon niku pripun? Burung. Kula sing gonceng. Jenengan sing gonceng. Nggih, nek kula digonceng mungkin nurut melih. Oh, jan bahaya tenan iki. Wah. Di ruang turu lho tenan iki. Mbak Tias, tenan Mbak iki Mbak saking pundi jenengan? Saking Kecamatan Sukorejo. Sukorejo. Ponorogo yo. Ponorogo. Tetapi sing gitu. Nggih. Sukorejo iki ndi to? Aku yo wong Rayun lho, Mbak. Dek kae iki sing ngomongnya lho, karo sing diundangke ngalor sithik. oleh. Ya yo ulon barang lho. Yang dulu biarlah dulu, yang sekarang biarlah sekarang. Ngono. Iya toh. Ngoten niku wae iki arep dibalekne kok Pak Sih. Pripun? Dibalekne. Nek ora gandengane nek karo kae kok batale. Jenenge sapa? Kuwi sing matur sapa? Ngeten semomong jeneng sampean dhewe. Mosok. Lah aku lali iki. Angger wis sing anyar yo ngono kuwi. Lah. Sing ndi? Ojo tatuan ngono-ngono kuwi wis iki babakan tenanan kok. Saking Sampung. Saking Sukorejo. Sukorejo. Kula tesih ternyang-nyang kali Mbak Dwi niku mau. Sukorejo yo. Sukorejo. Sampun tesih kuliah, Mbak. Kok tesih sekolah? Sekolah. Kelas pinten? Kelas 13. 13. Loh, pakarane sing demung nek ngono. Sing demung nomor 1 kae saiki. Sapa Suren Pak? Iya, Mas Suren kae. Suren. Kayak anu to, kelas 13 to. Semester 13 apa kelas 13?
panggung. Loh, malah ben munggah panggung. Nah, aku wis ngono kuwi. Kon tayub ciri khas sing kaya ngono tayub lho. Iku sing bangune kon tayub Pak Bowo sing ngendang kuwi. Mas Rendra, Ilham sing ngempul. Mas Imam. Mas Imam. Terus sekali dhewe Wawan. Oh, Mas Abi, Mas Abi. Pancen niku kon tayub. Kabeh niku yoga wingo jual kabeh. Dadi ora ana sing nabuk. Setelah YouTube. Bisa nang YouTube. Style elektron. Oh. Tak tinggal lagi bisa. Geser. Nah iki lho. Sorry. Sugeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu macane Mbak Limbo. Wih, Tadi gue ampun dianu, ampun ditangleti kula mau ditangleti. alah alah. Lah pripun Mbak Limbo e kan derek niku wae. Oh, mboten. Lebih teng wingking. Kita mimpin nih, Bang. Wilujeng dalu pas jalan. Izin. Ya Allah kok tambah bagus tambah dalu ngeten Aduh. iki ya. Aduh, aku serang kondalan iki. Ngumpul. Aku pengen medhep panggung yang ini. Heeh. Tenang. Ya medun. Iki guys sing ngejak ya sapa ngono. Lho, kok sing ngejak sapa lah niki mungkin pripun? Dah. Genahe. Lah jeneng tangga kula tangan sini. Eh? Oh. Oh iya ora tak pikir nek. Oh iya loh. Dadi pikir sing ngejak mawon. Wah, iya. Sing ngejak sing anu kok. Sing ngejak ya sing wong papat, Pak. Sinten? Sing ngendang, sing gemung, Nggih. sing ngempul. Karo sitoke ya aku iki. Oh. Loh, aku ya gelap-gelap aja lah kok iso. Teman itu memberi saran kalau sarannya itu bagus, dilaksanakan, ngoten toh. Misale, aku suka rek misale. Umpamane. Oke. Niki wong Mbak sinten? Kula. Injih. Kula Mas. Injih. Kula naminipun Ari Mami. Hari Mami. Wah. Tapi enten nama singkate. Napa? Citamu. Awah. Napa telur? Terbang yo ya. Aku wis iki pasti bocah-bocah iki doi Mary iki. Mary tenan lha iki. Mbak Ari Mami saking Nggih. Aslinipun tak Wonogiri tapi rencanane badhe dados tiyang rayon. lho. Kok rayon? Lah wau sindene ngerayon kula kan Wonogiri piyambak. Injih. Rencanane pados tiyang rayon. Oh, lek tipene jenengan niku kira-kira sing pripun, Pak? Pun boten enten tipe sing penting lanang. Lho. Spesifikasi, Mbak. Lah kuwi tak jodhokne karo Ferry Aurora e piye rek ngono kok. Kayak lanang kok. Ndak adu jago. Aku jago ya. Saking Wonogiri, Nggih. mriki wau nitih napa, Mbak? Helikopter. Helikopter. Nggih. Oh. Cepet di mana dia? Heeh. Layak mewakili biantar. Wah. Janda umum tenan kok. Nika tesih pelajar napa sampun lulus? Nggih. Taksih kuliah. Masih kuliah? Nggih. Semester pinten, Mbak? Semester sekawan welas. Lah kok malah luwih nemen dibanding sing demuk kae. Oh nika nggih. Oh, nggih. Lah kula pilih enten isi lho. Lho, jenengan tak isi. Oh nggih nek Mas Rendra niku ora isi Institut Seni Indonesia. Lah jenengan isi niku napa? Institut Seni Icik-icik. Lho. Icik-icike berarti lah Campur sari. campur sari. Nggih. Beneran iki malah gawane campur sari lah. Jos. Jos. Sampun nggih Mas Rendra. Nggih, sampun. Sampun lerek nggih. Mengke anu nggih Mbak lanjut WA nggih. Oh nggih. Nggih. Geser. Selamat malam. Selamat malam. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, wilujeng dalu Mas Dalan. Injih. Iya. Pak, paring asma sinten? Kula Mike. Mbak Mbak Mika. Iya. Nggih. Saking
Jambon. Oh, nggih, kok ndak geser. Pun. Arek cekakmu to Mas teko aku. Aku ramu tok. Kenapa ora ramu? Oh, alah, kae ora melu ge ora melu. Lagi omongan opo neh, ya Allah. Ya, Yang oke. dulu biarlah dulu, yang sekarang biarlah sekarang. Lah sing sekarang niku sinten? Sing sekarang. Ora nek. Oh. Mbak Mika, saking di dalam saking Jambon. Jambon. Oh iya iki mau disponsori karo kebayake para-para ibu presiden mau disponsori karo Sopo yo? apa Pak? Yuseli kebayak Pak, jangan matur sembah nuwun. Terus bangun. Pokoknya lancar sukses selalu Mbak. Amin amin. Amin. Kayak apa sih ini? Kalau sakitnya namung ucap matur sembah nuwun. Kabeh dosa iki kanca-kanca tak repotne kabeh. Piye sa? Tak repotne. Balen nang Tak repotne. kok matur suwun gitu ya? Loh, aku lak matur suwun to. Iku gur matur suwun kan? Iya. Ayo cah balik. Oh, lha iki kok lek balik sing ngabiane sapa? Asik. Rasa. Wah, piye to iki? Piye to iki? Wes, wis pokoke mbok lah. Aku ora mikir iki tenan. Iki Mbak Mika saka Jambon. Jambon. Iki wis pokoke matur sembah nuwun Mbak Lemah Keles pokoke. Mugi berkah saenipun. Geser. Wilujeng dalu Mbak. Bareng Mas. Wilujeng dalu Mas. Iya. Barang. Wilujeng dalu. Mbak sinten nika? Kula. Bareng asmo nggih. Bareng asma. Kula Velarus Diana. Mbak Vela Rusdiana. Pidalem saking Saking Bungkal. Bungkal. Bungkale pundi Mbak? Bungkal pundi, Pak? Kula ngandhapin jenengan. Loh, ngandhapi kula. Sak sore rayun. Sore Rayun. Nanti isih mambu basa rayun. Nah, iso isih mambu basa Rayun. Mboten ta minggu kula. Pripun? Mboten mampu basa Melayu. Dan lajeng Pripun ya? Napa? lajeng pripun? Basane nggih biasa. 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 Oh. Biasa ra gendok lek. Iya, nek spesial kan nganggo telur ini. Mbak Vela Rusdiana saking Bungkal. Iya. Mriki mau mriki kali sinten, Mbak? Kalau piyambak? Loh, kok piyambak? Lah lah juga. Lha kok duka iki lho? Napa leres iki? Nah, terus apa? Dah, sing ngendang niku pripun? Lah wau kan kalian jenengan nih Korean. Loh. Lah motor kali jenengan to sing ngendang kok? Nah, mboten kok. Lah, kok iso lho? Lah juga. Lho. Iki Mbak Vela Rusdiana. Gawane sing ngendang. Saking Bungkal ya. Iya, gawane Ki Prabowo PP. PP iki apa? Kutu progi. Kudu pulang pergi. Apa ya? Ada Mas. Wis guyune bahasa. Arep lucu ra lucu ki guyune kene iki malah regeng kok. Tenang. Aku lho legowo tenan. Jane aku mesane ning aku iso apa? Jenengan mesane kali sinten? Ya kali kamu. Lah kok kula dimesakne ki teng ngopo? Lah kan mau lho Mas sampean ki arep munggah dadakno kaya ngono. Pancen yo kudu ngono kuwi kok. Arep tak ungkapkan iki mesane aku. Wah, ojo to, Mbak. Ojo. Ning WA kok. Kok ning WA lanjut. Kabeh omongan WA iki piye to, Mas? Loh. Sing ndi sing mbok WA sing mbok tenani? Kabeh Lho, Tenan ngono ya, Mbak. 0 4 6 7 8 9 10. Kene kok 10 kok. Kok tak WA kabeh pokoke. mentang-mentang ora ono ya terus ngono. Oh. Iki mas aku sing ditai kok ora aku. Ada dalang iki loro lho iki. Saya wis tahu. Nek Mas Fisher iki wis ketok berwibawa lho, Mas. Lah nek kula nopo betul berwibawa. Belas. Wah, cak. Ya Allah. Janjane iki karo sapa to ya? Wis kuno-kuno ta, cak kuno-kuno. Yuk. Janjane iki karo sapa? Wis aja taturan iki. Tenang biar. Askana. Sampun iki. Sampun. Iki mrene ya kanca-kancane dhewe iki rancak ya dalang kabeh. Oh. Ya,
ditepungke siji-siji. Ayo kondi. Heeh. Soalnya ora tak kenal ning aku kok menencep soalnya nyampur ade topik bisa bareng. Awit ndi yo? Wong arep sih. Kok ngajeng. Iki sing gampang ae Mas Faiz. Kayak alumni saka SMKI Solo. Yo. Kayo dalang. Yo sak perguruan karo dhewe. Sing ngempul Kumpul sinten wae? kayak Mas Ilham. Ilham pengempulnya Indonesia. Kumpul balap. Pengempul balap iya dalang. Gak dalang kerusuhan tapi kuwi dalang-dalangi wong main ngono kae wong klothok wong remi sing dalange dhek kuwi. Kuwi yo ning Mas Imam kuwi saka Krayun. Yo dalang. Oh, kuwi yo dalang. Senior awake dhewe Yo yo. senior dhewe. Terus Mas Abi Zamzam kuwi yo dalang. Ngasto timpani karo Gumberi. Kuwi yo dalang. Terus pendemung Mas Rendra kuwi yo dalang. Kuwi bulan Juli kuwi yo genten mayang ning Seban kene. Alhamdulillah. Ya. Meko mayang karo Mas Bagas nggih. Nggih, Pak. Ayo diramekke, Cok. Yo. Iya yo. Oh. Terus sing demung sitoke Mas Udin yo dalang. Kuwi Mas Abid kuwi yo dalang. Terus sapa neh? Mas Aji cilik kuwi yo dalang. Heeh, Penjaipong kuwi Aji Gedi kuwi yo dalang. Ya. Oh, lah iki wonten Pak Marsudi. Pangestunipun Pak. Betul Pak. Pangestunipun ajar. Pucet kula saestu. Terus Mas sinten Mas Revi niku sing ngasto gender niku nggih dalang alumni SMKI. Iku Mas Kukuh. Mas Kukuh niku dalang ya. Mas Dopa, Mas Jati kuwi dalang. Oh, Mas Prabowo kuwi dalang. Oh. Iya. Ibowo kuwi dalang. Yo. Oh, kuwi dalang kabeh kok pokoke dalang kabeh. Terus Mas Tiawan kuwi dalang ning wingi bar anu kok, bar atraksi. Atraksi piye? Ya atraksi motore kok iso diremukne ngasih kaya ngono kuwi ceritane piye. Yo. Kuwi kronologinya gimana kok iso motornya itu remuk? Yo. Mana karo motore? Ngambok tiketne aku. Kok iso. Kuwi sing jedor ya dalang. Mas Pandu Wijaya. Ya dalang. Terus Mas Bagus ya dalang. Ya. Donangane ya apik. Suarane ya apik. Bergas yo. Berkas. Oh. Terus Mas Abimanyu ku ya iya dalang pokoknya. Terus Mas Ali Purbo kuwi ado saka Wonogiri ku ya dalang. Ya wis dalang. Pokoknya Mas Tata barang ku ya dalang kok. Kabeh dalang pokoknya. Iki sing mersani barang ya punden-pundene dhewe barang. Ya dalang. Pak Kukuh. Pak Kukuh Pak. Mas Kukuh kuwi penonton ku ya dalang wah dalang kondang wingi dhisik nek wingi Lomba. makili Ponorogo yang Jawa Jawa Timur. Yang Zimbabwe ku adomen lho iki. Mas Kukuh kuwi layangane apik, cature apik, suluke apik, Terus sanggite. sanggite ya apik, kuwi gelare ya SSN. Mas Kukuh ki ya wonge ya alus. Ya Mas Kukuh kuwi ya ngrokok ya ora. Nah, terus Ngombe ya ora. Ning kuciwane sitok ana. apa? Medok. Oh. Kalusan. Kuciwane ku sitok medok. Tapi main halus. Dadi dekne iki lari sale mayang iki ya. Mergo kuwi. Monggo salajengipun. Oh iya. Pun Mas jenengan iki pun meneng mawon. Niki pepundene dhewe ayo diaturi kon minggah panggung nyuwun berkah. Berkahipun. Bapak Sindu, ana Bapak Sindu, wonten Mbah Yatmo, wonten Pak Marsudi. Terus wonten Pak Tiyok iki ayo diaturi siji Bapak siji ya. Pepundene dhewe iki sapa sik nok? Monggo saking Bayatno. Wah, Bayatno.
Mbah Yatno Berkahipun. nyuwun berkahipun Mbah Yatno.